etan kali kulon ya kali tengah arene uwote etan gati kulon ya gati tak pikir-pikir podo abote dari mana mas datangnya lintang datang kondi dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati esok nyoleng sore nyoleng sulingane are Surabaya esok eleng mas sore yo eleng sing dieleng ora rumangsa sore yo nakir sing ditakir beras kondisa esok mikir sore yo mikir sing dipikir ora rumangsa Mas Roy Raisa etan kali kulon ya kali tengah-tengah rene ote etan gati kulon ya kali tengah-tengah si jantung hati Mas Royan Ediot Say Kekering Jawi Satana Jawu Payo Maroko I Sastro Jendro Iya Sira wujud barengan awak badan sak juga jalmu manungso ingkang gadanyo watak adigang adigung adiguna Raja Sewu Negara ingkang kasusupan Aji Jaya Kawijayan Pancasanya Meladalah lampaira dening Sang Prabu Singmo barong ladalah kasusul dening Nagadahana Mula niki Nagadahana ingkang sami sowan sinuwun ladalah kaya kene-kene atiku Ambok Suramrata Jaya Ludira Mas Heru arepe barok ladalah Ambok Suramrata Jaya Ludaya ya kene kene para adya bala Prabu Singa bareng ayo kene kumpul dadi siji ladalah
Naga Grahana say ana kidung rumaksae teko ayo lumut ing lara lumut bilai kabar say ha ho Jeng setan datan poron paneluhan tanono wani sir blodalah mewah panggawe gunane wong lupa se kenya temahan tirta maling adol tandrane mambihi kudu tutupan serana datidem seak purbawane ratri sasadara wis manjer kawuryan tan kuciwa memanise madhep sri nating dalu sini waka sayang pro
dase anggelar ing cakra wala wenolat langut parandene peksa kabegan saking kehing tranggono kang mewi warata tanpa selo Selo telawu jreng iblis keparatku karepe dhewe. Hau. Oso. Yo! Awe awe! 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 Yo! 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 Hei, sate Mas! Sing swate ngono lho. Mohon perhatian, penontonnya rada mundur Mas, setengah meter Mas. Penontonnya sing nang ngarep bariket, rada mundur setengah meter. Hei, mundur. Mantuk, mantuk, mantuk. Sing kulon, dijogo pagere Mas. Yo. Yo. Awe awe. Awe awe. Awe awe. Awe awe. Awe awe. Awe awe. Awe awe ngono lho. Awe awe. Yo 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 yo. Yo yo yo. Oke, Her. Ayo, lah kae lo. Ojo. Awas awas, pagere dijogo Mas. Ayo ngono. Monggo. Kerune sebagian rada minggir. Wih, penontonnya metu Mas, nang jero kalangan metu. Wih. Penontonnya metu. Minggato. Minggir, minggir, minggir. Hey, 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 oi, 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 hey, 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 oh, hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey, oh, yo, awas, ayo pagere dijogo Mas. Pagere dijogo ngono lho. Pagere dijogo Mas. Loh, kok duduk. Iku lek njogo pager. Ya wes nggo kene. Yo. Ki Sastra Jendra.
Yo. Ayo ngono lho. Hei, Mundur setengah minggir. meter. Penontonnya mundur setengah meter. Hei. Ayo. Wih, penontonnya sedang jero kalangan metu. Mas, metu Mas. Woi, metu. Penontonnya metu. Si Dede mudun. Mas Moncos dijogo. Nggih. Sepindah malih kami himbaukan kepada penonton yang hadir agar menjaga barang bawaan panjenengan sedaya. Sing nggawa barang berharga, sing nggawa dompet, sing nggawa HP, sing nggawa bojo dijaga dhewe-dhewe. Aja sampai enek bawa lapor, HP-ne ilang Mas. Kami tidak bertanggung jawab. Ayo, mula sing nggawa barang berharga dijaga dhewe-dhewe. Mas, penonton metu Mas, aja ning jero Mas. Irungnya dijogo, barangane irungnya ceklek lho. Yo. Hers, hoi. Awas. Yo ngono. Mau dikondisikan. Setengah meter Mas Her. Pokoknya penontonnya sing nek ngarep bariket kudu mundur setengah meter. Jaga jarak. Kayak penontonnya sih nek ngarepe YouTuber kan rada minggir. Mas, kamerane ora ketok, minggir kuwi. Meruyuk kuwi, dok minggir. Ben, kenyeh aku panjenengan. Awas. Yo. Ireng Ki Sastra kulitku Jendra. putih kulitmu Ireng kayak Sumini. rompeng klambiku kotoko klambimu Aku ya ireng kok Sum, tak baturi. pikiran dhisik yen seneng aku Kayak kecap bangu. sing luwe apik aja kesusu aku wong desa sliramu wong kutha aku wong miskin uripmu terjamin aja ta mobil aja ta motor sepeda wae aku ra duwe aku iki mas anake wong tani bapakku macul simbok buruh tandur yen sliramu mas putrine wong dhuwur
ireng kulitku putih kulitmu rombeng klambiku kotoko klambimu pikiran dhisik yen seneng aku sing luwe apik aja kasusu aku wong desa sliramu wong kutha aku wong miskin uripmu terjamin aja tomopil jangankan motor sepeda wae aku ora duwe aku iki mas anake wong tandi bapakku macul simbah pura tandor yen sliramu mas putrane wong dhuwur bapakmu lurah tur uripmu makmur apa ya gelem mengko wong tuamu yen duwe mantu sing miskin kaya aku. Ki Sastro Cendro. Aus. Eh. Aus. Umpama aku rawati dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa ning aku ora
mentala umpama aku ra duwe rasa aku lila kowe karo wong liya nanging ati kowe wis kadung tresna nanging kowe eling tresna liya apa ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling mbok yo kowe eling janji tresno mora ana liyane nyatane saiki kowe ninggalake aku eling mbok yo kowe